Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, injing menika kita diparingi tasik panjang umur, seger waras, ditambah malih kita ditulungi Allah tasik purun ngaji. Mugi-mugi ngaji kita selalu ditulung Allah, kita kathah saged ingkang nglampahi, terutami sing bagian macakno niku ya. Muga-muga mboten mek pinter ngomong tapi saged nglampahi. Amin ya rabbal alamin. Kita lajengaken halaman pinten niku 32 ya. 32 ngandhap yang la yusyakkikanna fil wa'di. 1 bulan kepengker niku sampun dipun terangaken kita tidak boleh meragukan akan diijabainya doa. Pasti diijabahi. Hanya persoalannya waktu untuk mengijabainya ini kadang ditunda oleh Allah. Bahkan kadang apa yang kita minta diganti oleh Allah sesuatu yang lebih bermanfaat untuk kita menurut Allah. Ngoten. Samangke dipun bahas mengenai kita tidak boleh meragukan janjinya Allah, nggih termasuk diijabahi donga wau. Walaupun kelihatannya tidak terjadi apa yang dijanjikan sesuai dengan waktu yang telah ditentukan. Ngoten intine mangke. Kita maknani la yusyakkikanaka, ojo mamangaken temen sira. Kurang, ojo mamangaken temen ing sira. Temen niku teka nun ditasdidi, iku nun taukid sakilah. Enten makna temen. Nah, dadi lit taukid. Ojo mamang temen fil wa'di ing dalem janji. Alladzi rupane janji wa'adaka kang wis janji ing sira bihi kelawan alladzi sapa sing wis janji sapa maulaka bendoro sira. Ngene ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oleh janji ngekei apa sing dijaluk wau fi manamin ing dalam tingkah turu, berarti pas ngipi dijanjeni janji dikei kali Gusti Allah melalui mimpi nyata mbok. Au ala lisani malakin utawa ing atase perantara lesane malaikat, diomongi kali malaikat langsung nek dungane diijabahi Gusti Allah. Jangan dikei ngene, jangan dikei ngeten. Ngoten. Au ilhami rahmaniyin utawa kelawan ilham kang bangsa rahmani. Dadi pikirane atine dikei paham oleh bisikan malaikat, oleh bisikan pangeran teng jero atine jangan dikei ngeten, dikei ngeten. Nah, akhirnya wong ini pun mantep, wah wis jani oleh ini, jani corona hilang temen tahun saiki kabari. Wah, ternyata pas wayahe taune bahkan mungkin disebut bulane, lho kok gak sido. Lho kok gak sido, gak sesuai janji sing tak tampa lewat ngipi mau, sing tak tampa lewat lesane malaikat mau, utawa teko ilham rahmani mau. Ya apa iki? Iki apa teko bisian teko setan apa?
Apa pancen Gusti Allah iki gak nepati janji opo? Nah, ngoten iki. Niku bisa timbul perasaan sing kados kaya ngoten. Ngoten. Ojo mamang tentang janji yang telah dijanjikan oleh Tuhanmu di waktu ngipi, bermimpi, atau lewat lesannya malaikat, atau melalui ilham rohmani. Apa sing ora dimamangno, apa sing ora oleh mamangno ing sampean, apa adamu wukuil maudi, ora anane tumibone terjadinya apa kang den janjekaken. Jangan sampai ketidak terjadinya, jangan sampai tidak terjadinya perkara yang dijanjikan kepadamu itu membuat kamu ragu tentang janjinya Allah pasti diijabahi. Jangan sampai menjadi ragu karena tidak terjadinya yang dijanjikan. Wa in tu'yina senajan wis den nyataaken apa zamanuhu, zamane waktune maut, jange dikai bulan Desember. Lah kok pas Desember nggak jadi, sampai keliwat Desember kok gurung terjadi apa yang sudah dijanjikan Allah lewat niku wau. Terus ya opo ngene. Nah, ngoten iki. Ya napa nih? Opo gak sida dikei, opo sik dikei cuma ditunda kan ngoten iki. Nah, keterangan teng mriki sanjangi Imam Ibni Athaillah As-Sakandari, kita tidak boleh sama sekali tidak boleh meragukan tentang janjinya Allah, walaupun sepertinya tidak tidak terjadi yang dijanjikan sesuai dengan waktu yang telah disebutkan. Ngoten. Lho ngoten niku kula njenengan dikengken tetep mantep, pasti diberi oleh Allah, hanya ditunda. Ngoten. Jadi bukan berarti enggak diberi, tetap diberi. Nah niki mangke keterangane. Ai wa ing kana setegese senajan ono apa zamanuhu, zamane maut, waktune janjine iku muayyanan kang den nyatakaken, den tentokaken. Contone ngeten, bi an ulhimta kelawan yen to den paringi ilham sapa sira, diparingi ilham bahwa annahu ing sedune kelakuan iku yaksulu hasil laka keduwe sira fil wakti ing dalem waktu al fulani kang bangsa fulan, waktu manusia waktu Desember bulan tanggal tahun ngoten niku. Apa sing hasil apa fathun pembuka niki makna lebih lengkapi terbukanya negara Mekah, takluknya sebuah negara. Umpamane nih di Kanjeng Nabi nanti dijanjeni kali Gusti Allah ketika beliau masih ada di Madinah karena diusir kali wong-wong Mekah. Nah, Kanjeng Nabi dijanjeni akan terbukanya kota Mekah, terkalahkan, tertaklukkan oleh Kanjeng Nabi dan sahabatnya. Ngoten ceritane niku. Kanjeng Nabi oleh ilham ngoten. Au yaksulu utawa hasil, atau contoh malih au yaksulu utawa hasil fil ami ing dalem tahun iki. Lho tahun iki mun jelas tahun iki. Apa sing hasil menurut ilham wau? Apa rohaun murah sandang pangan. Wis mulai tahun iki murah sandang pangan, corona ilang wis balik maneh ekonomine umpamane ngoten. Enten sing oleh ilham kowe ngoten umpama.
au ghairu dzalika utawa liyane mengkono-mengkono husulul fathi atau contoh lain. Lah kaya ngoten niku nek enten peristiwa ngoten niku kok sampai pada waktunya ternyata belum terjadi, bukan tidak terjadi, memang saat itu memang tidak terjadi, tapi bukan berarti tidak terus-menerus tidak akan terjadi, masih akan terjadi, ditunda mawon. Li allayakuna mboten oleh ragung, mboten oleh meragukan janji Allah walaupun nampaknya tidak diberi. Li allayakuna drapun supaya yen to ora ono apa zalika mengkono-mengkono, apa zalika syakku mengkono-mengkono mamang tentang janjine Allah iku qadhan nacat merusak fi basiratika ing dalem peningal ati sira wa ikhmadan lan ngelerepaken itu nyirep memadamkan linuri sariratika maring cahayane ati sira. Jadi alasannya kita mboten oleh meragukan janji Allah walaupun kelihatan secara nyata nggak dituruti waktunya. Nah, padahal jelas janjinya waktunya jelas. Nah, kenapa kita tidak boleh meragukan janji itu walaupun kelihatannya seperti itu? Karena agar tidak terjadi li alami, agar tidak terjadi keraguanmu tentang janji itu merusakkan mata hatimu dan memadamkan cahaya rahasia hatimu. Jadi tengah ini enten cahaya hati niku sirri niku saya mboten padam, wis mulai muruk, wis mulai padam bercahaya, jangan diredupkan. Jangan diredupkan cahaya itu kamane ngoten. Jadi mata hatimu, mata batinmu yang sudah mulai baik jangan dirusak gara-gara janji Gusti Allah kaya gurung dipraktekno nang awakmu. Kamane ngoten iki. Ngoten. Oleh karenanya faman mongko utawi sapa wonge iku wa'adahu lamun janjeni ing man sapa maulahu bendarane man janjeni syai'an ing suwiji-wiji wa ing kana senajan ana apa syai' iku muayyanaz zamani den nyatakaken den tentokaken zamane sumalam yaqo nuli mongko nuli ora tumiba tidak terjadi apa zalikal maudu mengkono-mengkono kang den janjekaken ternyata tidak terjadi apa yang dijanjikannya itu, maka bagaimana sebaiknya mensikapi hal itu? Falayan bagi mongko ora seyukjo tidak sepantasnya apa ayu syakki kahu yen to mamangaken ing man apa zalika mengkono-mengkono adamul wuku tidak terjadinya janji. Tidak boleh meragukan fi sidqi wa'di rabbihi ing dalem benere janjine pangerane man. Kenapa tidak boleh meragukan tentang kebenaran janji Tuhannya? Karena lijawazi ayyakuna krana yen to wenang, krana yen to ana, lijawazi ayyakuna krana wenangi yen to ana apa wuku dzalikal mauti tumibane mengkono-mengkono perkara kang den janjikaken iku muallakon den gantungaken ala asbabin ing atase pira-pira sebab wa syurutin lan pira-pira syarat istaktsara kang amrih milihaken amrih deweni niku teng sara-sara niku di mana nih kang amrih deweni yang hanya menyendiri memilihkan ini. Sopo al haqqu Gusti Allah zat kang hak Allah taala
Deweni bi ilmiha kelawan ilmune al-haq, kelawan ilmune asbab wa syurutin niwau. Yang Allah menyendiri dalam memahami, mengerti tentang sebab dan syarat-syarat yang harus terpenuhi dulu sebelum janjinya Allah direalisasikan. Dunal abdi ora kawula gak ngerti apa sebabe sing garai gak langsung dipraktekno sing ditunda, apa syarat yang belum terpenuhi sehingga janjinya Allah masih belum diberikan kepada kita. Ngoten iki. Li hikmatin, ditundanya sebab ada syarat, ada sebab yang belum terpenuhi, ya. Itu li hikmatin krana ana hikmah, ana faedahe. Yuridua kang ngersakaken sapa Allah ing hikmah. Nah, niki. Di ringkesing ya. Jadi nek pun nyata melalui ilham, ilham nabi ya, atau wali. Lampun mantep janji niku. Ilham malaikat napa lewat malaikat, langsung malaikat sing ndhawuhaken. Wis jelas bener mboten teko setan lah. Nah, mboten bisikan-bisikan setan, wis ilham malaikat lampun. Masya Allah. Lah ternyata pada saatnya lah kok tidak terjadi. Nah, niki bisa jadi, maka cara mensikapinya kita tidak boleh meragukan sedikit pun tentang kebenaran janjinya Allah. Pasti dituruti, hanya ditunda waktunya. Walaupun tadi oleh Allah melalui ilham dinyatakan bulan ini terjadi, ternyata enggak terjadi di bulan ini. Bisa jadi ditunda bulan berikutnya atau 2 bulan berikutnya. Karena apa kok bisa begitu? Karena lijawasi ayyakuna, karena bisa jadi, boleh terjadi terjadinya apa yang dijanjikan digantungkan oleh Allah kepada sebab-sebab dan syarat-syarat yang hanya Allah yang mengetahuinya. Hamba tidak tahu tentang syarat dan sebab yang belum dipenuhi. Jadi dijanjeni ngene syaratnya kudu ngene dhisik. Ternyata pada saat itu manusianya belum memenuhi persyaratan yang sudah ditentukan oleh Allah, tapi oleh Allah tidak disebutkan syarat itu kepada manusia. Paham gini? Niki ilmune ngoten. Niki. Nah niki mangke contoh nih jelas Kanjeng Nabi dhewe nanti ngalami. Karena ada hikmah di balik itu. Oh, supaya ngene dhisik, adane sing ngene dhisik ngoten niku. Nah niki contone malih. Nah, wa min hadzal kismilan iku setengah saking iki bagian tidak boleh meragukan janji dalam kondisi kaya ngoten wau. Ma utawi barang yaqau kang tumiba kang terjadi apa ma libatil auliyai kedue sakwenehe sebagiane pira-pira wali. Itu terjadi dialami oleh sebagian wali ini Gusti Allah kiambe. Ayuh biro saking yento nyeritani sapa ba'dul aulia waline cerita ning ngeten bi annahu kelawan sedune kelakuan iku yaksulu bakal hasil fi hadzal ami ing dalem iki taun apa kadha mengkene. Dadi wali niki cerita dhateng masyarakat bulan tahun ini akan terjadi corona, umpamane terjadi corona. Pada waktunya ternyata tahun ini enggak terjadi. Wali ku mari cerita ngono, wis saiki kok enggak terjadi. Opo iki? Gak wali paling. Bijuki wali kok bijuki. Wah, tenan akhire kan. Lah nyikapi sing koyo ngeten iki. Nek pun jelas wali nggih mboten bijuki. Lo nggak cocok karo kenyataan ya ada masalah tertentu. Ini bukan masalah di walinya, masalahnya di Allah menundanya. Akhirnya sing mboten paham nyalahno wali wong bijukan. Wis gak pantes lho ngoten. Akhirnya ngremehno. Nah niki mboten angsal.
Akhirnya mari dikabari kaya ngoten tahun ini terjadi demikian. Summa la yahsulu mongko nuli ora hasil apa kadza. Kemudian malah enggak terjadi di tahun ini. Fayaqau mongko tumiba sapa ba'dunasi setengah menungso fi a'radihim ing dalem merusak kehormatane aulia. Nah di mana nih kehormatane ngerusak kehormatannya. Maka enggak ngajeni gak hormat lagi. Tapi nek di harakati i'radihim ing dalem mengo saking aulia, tadi gak ngereken wali wis gak bener, gak kena dicekel omongane, percuma. Kabare jarine ngono, saiki nyatane kok ngene ngoten iki. Akhire wis gak gelem hormat dhateng wali, wis gak ngereken. Nah, ngoten. Lajeng malih wa min hulan iku setengah saking hadza ma utawi barang waqa'u kejadian waqa'u akan terjadi apa ma lahu marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa sing terjadi amal kapan terjadinya niku amal Hudaibiyah ing dalam tahun Hudaibiyah ing dalam tahun terjadinya suluh Hudaibiyah, perjanjian di tanah Hudaibiyah. Ngoten. Yaitu min ikhbarihi saking oleh nyeritani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyeritani li sahabati maring para sahabat, nyeritani tentang apa bil fathi kelawan kemenangan. Fathi niku maknane kebuka, terbukanya negara Mekah, menangi Kanjeng Nabi lan sahabat datang negara Mekah. Artinya Mekah segera bisa dikuasai oleh umat Islam kembali. Lho ngoten. Niki Kanjeng Nabi cerita datang sahabat. Nah, kemudian mari cerita seperti waktu yang sudah dijelaskan. Lah kok ternyata sumalam yahsul mongko nuli ora hasil apa fathi, tertaklukkannya Mekah nggak hasil. Wah, nggak hasil, kok gagal. Padahal Kanjeng Nabi cerita tahun ini terjadi inna fatahna laka fatham mubina nih surat Al-Fatah. Oleh tidak terjadi fi hadzal ami ing dalam mengkono-mengkono tahun, nggak terjadi. Bal fi amin bahkan terjadinya itu ing dalam tahun ba'dahu kang tetep ing dalam sakwise hadhil am. Malah terjadinya terbukanya negara Mekah di tahun berikutnya, tidak di tahun ini yang seperti dijanjikan oleh Allah lewat Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi wis kadung cerita nang wong-wong jarene tahun iki terjadi tertaklukkannya negara Mekah. Ngoten lho ya napa niki. Wong-wong kan gesur balian ya. Ya opo ngoten. Nah, ngoten niku mboten oleh meragukan janjinya Allah. Tetap harus mantep pancen akan terjadi. Ngoten. Faida khotoro mongko tatkala niku merentek lil muridi, mun tetep mriki kula jelasaken sekedhik. Niku ceritane Kanjeng Nabi napa kula tingali wau. Kanjeng Nabi niki mantun cerita kaya ngoten, akhirnya sahabat padha seneng. Kanjeng Nabi niku oleh dapat wahyu tentang terkalahkannya negara Mekah melalui mimpi. Melalui mimpi. Nah, akan segera bisa memasuki Masjidil Haram tanpa ada perlawanan dari kafir-kafir Quraisy yang ada di Mekah. Ternyata Kanjeng Nabi dan sahabat sudah siap berangkat menuju Mekah. Berapa orang? 30 nopo? 30 nih lepat nih. Tengah dalan tutuk tanah Hudaibiyah dicegat kali kafir Quraisy. Dicegat. Tapi tidak diperangi, dicegat, tidak boleh melanjutkan perjalanan menuju Mekah. Akhirnya rame, oh kenapa?
Akhirnya terjadilah perjanjian perdamaian Hudaibiyah niku. Dan isi perjanjiannya niku kula mboten apal sedaya niku sepintas merugikan umat Islam. Tapi oleh Kanjeng Nabi tetap ditandatangani, disetujui. Sahabat gak terima, ya nopo Kanjeng Nabi merugikan wis. Allah itu jawab Kanjeng Nabi, terutama Sayyidina Umar mengajukan pertanyaan-pertanyaan kepada Kanjeng Nabi. Kenapa harus kita tanda tangani Kanjeng Nabi? Ini kan merugikan kita gini. Jawab Kanjeng Nabi terus balik, katanya menurut jenengan napa? Tahun ini kita akan mudah masuk Mekah tanpa gangguan. Kok ternyata sekarang seperti ini kejadiannya. Wajar nggih protes ngoten nggih. Ya napa kira-kira? Umpama jenengan sing dadi Kanjeng Nabi niku jawabe ya napa? Mbuh aku gak eruh. Wong pangeran ngono ya. Wong ojo nyalano aku lho mek tinggal nyampe nontok. Ya takon nang pangeran dhewe kono, kok ngoten kira. Lha niki lho repote teng mriki ya. Masyaallah. Jawabe Kanjeng Nabi dengan mantap beliau menjawab ngeten. Aku hambanya Allah dan utusannya, dan Allah tidak akan mengabaikan aku. Niku tok jawaban Kanjeng Nabi. Diprotesis sahabat itu jawaban ngoten. Aku ini hambanya Allah. Aku ini tahu, aku ini posisinya hambanya Allah dan utusannya. Gak mungkin lah, gak mungkin lah aku ini diabaikan, gak direken karo Gusti Allah, gak mungkin. Ini tentu ada faedahnya, ada hikmahnya. Kenapa sekarang kok dibuat seperti ini oleh Allah? Gak seperti yang dijanjikan. Gampang ini cara dijelaskan. Gak mungkin aku gak direken Gusti Allah. Aku ini hambai utusani, kekasih. Gak mungkin aku dijarno keleleran kayak ini. Ada hikmah di balik itu. Kemana ngoten? Iku jame Kanjeng Nabi ngoten akhire balik datang Madinah malih. Ternyata setahun kemudian Kanjeng Nabi masuk ke Mekah dengan tanpa perlawanan sama sekali. Orang-orang kafir Quraisy tidak berani keluar rumahnya. Pemimpin-pemimpinnya singidan kabeh. Gak enek sing wani, metu mboten enten. Nikilah akhirnya niko ayat inna fatahna laka fatham mubina dan seterusnya niku. Akhirnya Kanjeng Nabi menyatakan siapa yang masuk Masjidil Haram aman, siapa yang masuk rumahnya Abu Sofyan pemimpin orang Quraisy perangan aman. Ngoten. Jadi wong kafir Quraisy kuwatir akan dibalas dendami karo wong Islam. Oh dhisik zaman ning Madinah wong Islam ning Mekah wong Islam iki tak kolosoro. Lah iki wonge balik rene. Wis jelas kami akan dibalas dendami. Tapi ternyata Kanjeng Nabi tidak sama sekali melakukannya. Akhirnya wong-wong malah masuk Islam gara-gara akhlaknya Kanjeng Nabi gak pernah balas dendam. Wah iku kuwat sing mlebu Islam. Wong kafir Quraisy Mekah niku ringkes cerita ngoten. Nah, perlu kita garis bawahi ternyata terjadinya ditunda 1 tahun lagi. Janjinya Allah diwujudkan. Akhirnya diterangkan teng napa? Teng surat lo catat wau. Niki. Surat Al-Baqarah niku. Enten malih ini. Diterangkan dalam surat Al-Baqarah 214 pas kejadian koyo ngoten niku, pas kejadian Kanjeng Nabi masuk Mekah tengah dalan tutuk Hudaibiyah dicegat karo wong kafir Quraisy. Akhirnya wong-wong Islam niki padha sanjang diterangkan kali Gusti Allah teng Al-Baqarah. Hatta yaqular rasul walladzina amanu ma'hu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Sampai Rasul dan orang-orang yang beriman yang bersamanya sampai mengatakan mata nasrullah, kapan ya pertolongannya Allah tiba.
Nah, akhirnya ala inna nasrallahi qarib. Ingat, sungguh pertolongannya Allah segera tiba. Qarib, dekat, segera tiba. Niku. Jadi dijawab kali Allah melalui Kanjeng Nabi. Nah niku wau wis yo kapan yo pertolongannya Allah tiba, karena mereka lho ya janjine saiki. Lah kok saiki gak ditulungi malah dicegat karo wong kafir Quraisy. Kapan ya pertolongan Gusti Allah ki teko? Ngoten iki. Padha muni ngoten gitu deh. Akhirnya dijawab dari Gusti Allah lewat wahyu ala inna nasrallahi qarib. Ingat, sungguh pertolongannya Allah akan segera tiba. Qarib. Lah qarib ini ternyata 1 tahun kemudian kait dipraktekno. Qarib niku ya Allah. Loh, ini loh pasti cuma ditunda. Kemudian mimpinya Kanjeng Nabi yang sudah disampaikan kepada sahabat tentang terbukanya negara Mekah itu benar. Walaupun saat itu nggak terjadi, ada penundaan. Niku bener oleh Allah ditegaskan dalam surat Al-Fatah ayat 27. Laqad shadaqallahu rasulahur ru'ya bil haqq. Sungguh Allah benar membenarkan Rasulnya tentang mimpi tentang kebenaran. Jadi ngipi sing diceritakno dateng sahabat bahwa isinya ngipi segera terbukanya negara Mekah di tahun ini. Lah, itu bener. Laqad shadaqallahu rasulahur ru'ya bil haqq. Bener ngoten iki. La tadkhulannal masjidal haram. Sungguh Kanjeng engkau semua orang Islam benar-benar akan memasuki Masjidil Haram yang ada di Mekah. Insyaallah aminin, dalam keadaan aman sesuai dengan yang dikersakno Gusti Allah. Lah iki dikersakno Gusti Allah memang ditunda 1 tahun. Muhallikina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Engkau dalam keadaan bisa gundul kepalamu dan bisa memendekkan rambutmu. Kamu semua tidak ada yang khawatir. Maksudnya mlebu negara Mekah, wong-wong Mekah gak enek sing nyerang, terus wong Islam iso ngelakoni haji kali umroh, niku kan akhirnya tahallul dengan gundul atau dengan memendekkan rambutnya dalam kondisi aman, tidak ada gangguan. Terjadi bener, tapi terjadinya 1 tahun kemudian. Ngapunten lho, koyo ngoten niku. Makanya mboten oleh suudzon karo Gusti Allah, apa meneh meragukan Allah. Mboten angsal. Niku sampai koyo ngoten. Tadi kali Gusti Allah dikai ngoten niku damel nyoba wong iki apa sikape nang Gusti Allah. Iso tetep tata krama apa gak? Iso tahu diri dia itu hamba atau tidak. Ngoten niku. Niku intine. Nah, niki diterangaken terusane niku niki. Layan bagi faida khotoro mongko tatkala niku merentek, ada kerentek dalam hatinya lil muridi keduwene murid wong sing ngresakno kepingin makrifat dhateng Allah. Apa sing kerentek, apa khotirun kerentek rahmaniyun kang bangsa pangeran rahmani au malakiyun utawa bangsa malaikat. Kerentek dikerentekno kali malaikat, diomongi malaikat. Sumalam yaksul mongko nuli ora hasil apa muktadahu kang dadi patrapane khotir. Ternyata kemudian tidak terjadi apa yang dibisikkan. Isi bisikan itu gak terjadi sesuai dengan waktunya. Layan bagi mongko ora seyukjo, gak pantes
apa ayyasukka yen to mamang sapa murid fi husulil maudi ing dalem hasile perkara kang den janjiaken bal yang bagi balik seyukjo bahkan seyukyanya apa ayak rifa yen to ngerti sapa murid qadrahu ing kira-kirane ing kedudukane murid, bahkan dia harus tahu kedudukannya bahwa dia adalah hamba bukan siapa-siapa. Wa yata'addabalan tetep tata krama sapa murid ma'arabihi sartani pangerani murid, dan dia tetap bertata krama beradab pakai sopan santun kepada Tuhannya. Wa yaskunulan condong anteng enggak protes ilaihi marang Rob fima ing dalam perkara wa'adahu kang wis janji sapa Rob ing murid bihi kelawan ma. Nah niku. Dadi nek pun ngoten niku tetep gak oleh protes, tetep tahu diri kalau dia itu hamba sakarepe Gusti Allah oleh ngekei. Anteng pikirane. Oh wis percuma ndonga-ndonga ngene. Aku soleh ilham ngene gak sida. Wis nek ngono wis leren gak percaya aku nang Gusti Allah lebuyar iki lho, wis gak makrifat wong iki. Gak ngerti posisine dhek itu hamba. Gusti Allah itu maha kuasa, Gusti Allah itu maha tahu. Kenapa kok gak jadi? Oh mungkin ada sebab yang belum terpenuhi. Mungkin ada syarat yang harus terpenuhi dulu supaya terjadi yang begini-begini, sehingga nanti janjinya Allah terjadi bener-bener banyak manfaatnya daripada dijanjeni waktunya dipraktekno ternyata kurang bermanfaat karena kondisi belum siap menerimanya. Lho ngoten niku menungso mboten ngerti. Lho ngoten iki ya. Akhire wala yatasyakkaka lan yen to ora mamang sapa murid fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mawada ing dalem mengkono janjine Gusti Allah gak perlu ragu mesti bener, cuma masalahnya ditunda. Wala yatazal zalalan ora gonjang-ganjing, tidak berubah apa iktikote murid, tetap yakin janji pasti ditepati. Innallaha la yukhliful mi'at, pasti itu. Ngoten. Faman mongko utawi sapa ae iku kana lamun ana sapa wong iku kadzalika kaya mengkono-mengkono yata'addabu ayya rifa qadrahu wa yata'addabu siapa saja jika seperti itu, jika tahu kedudukannya dia sebagai hamba dan tetap bertata krama kepada Tuhannya dan tetap tenang tidak berubah iktikadnya, fahuwa mongko utawi man iku arifun wong kang makrifat billahi kelawan Gusti Allah, salimul basirati tur selamat peningali atine, munawwarus sarirati tur mencorong atine. Lah nek tingangi sikape sae kaya ngoten, walaupun janjinya ditunda, dia bisa menerima, tidak meragukan kebenaran janjinya Allah, tetap toto kromo nang Gusti Allah. Oh berarti wong iki bener-bener makrifat billah, ngerti nang Gusti Allah, paham karo Gusti Allah, dan mata hatinya selamat tidak rusak, dan cahaya hatinya tidak padam. Oh berarti dia kenal bener karo Gusti Allah. Allah itu maha kuasa, Allah itu maha tahu, Allah itu pasti menepati janji, nggak berubah keyakinan seperti itu. Maka orang ini bener-bener kenal karo Gusti Allah. Lah kok gak ngono, berarti dia gurung kenal karo Gusti Allah. Kenali mek titik gurung komplit kenali. Mulane kei ngono tok wis bingung. Kaya ngono tok wis protes. Gurung patek kenal karo Gusti Allah. Gampangane ngoten nggih. Nah niki wa illa lamun ora kaya ngono, ora kaya ngerti tata krama mau gak kaya ngono, falal aksi mongko ing atase sebalike min dalika saking mengkono-mengkono arif billah. Nek bersikap tidak baik seperti itu,
maka orang ini kebalikannya, yaitu belum makrifat kepada Allah. Berarti wong iki gak kenal karo pangerane. Mulane sikape koyo ngono. Lah kenal kan gak koyo ngono. Misalnya bapake ngomong wong kali anak kali bapak. Bapak janji sakmene. Wis aku ditukokno ngene dulinan ngene. Dijak rono. Lah kok waktune gak sido. Ya opo iki bapak iki? Tapi nek anak sing kenal, iya bapak repot. Bapak sik ngene, akhire gak sida nuruti aku. Wis gak protes mbon. Nggih kan? Lah nek gak kenal karo bapake. Bapak ini sampean ya opo, Pak? Nah, padahal dia tahu bapaknya sedang repot, sedang ini, sedang itu. Akhirnya nggak mungkin saat itu ditepati janjinya bapak kepada anaknya. Nah ini jenenge anak kenal kali bapake. Enggak kenal ngawur, protes. Nah, dan ya nopo. Bahasane ngeten iki. Artinya kesimpulannya janjinya Allah itu pasti terjadi. Hanya ketika saat yang dijanjikan itu ternyata tidak terjadi, tidak terrealisir dengan baik, bukan berarti Allah tidak menepati janji. Tapi Allah hanya menunda waktunya. Kapan menurut Allah itu yang baik pelaksanaan janjinya itu. Kesimpulannya ngoten. Jadi mulane wingi-wingi pun dijelaskan. Waktu ini menurut pilihannya Gusti Allah, gitu kan? Ini kan terusan ini. Ternyata Kanjeng Nabi ngalami kiambek. Mosok Kanjeng Nabi bijui wong oleh ngipit kok Gusti Allah bener. Loh. Sahabat enten sing protes nggih maklum kaitan nggih kan. Maklum. Tapi akhirnya dijelaskan kali Gusti Allah. Akhirnya nggih sahabat trimo. Ternyata dengan Hudaybiyah ini akhirnya masuk Mekah ini dengan gampang, tidak melalui perang sama sekali. Loh ini itu hikmah. Kalau seandainya tahun itu dimasukkan, dipaksakan masuk, wis menuruti Sayyidina Umar Kanjeng Nabi, mboten Kanjeng Nabi terus gasak mawon. Perang iso-iso entek wong Islam niku. Janjine Gusti Allah pun jelas ngeten. Wah, Kanjeng Nabi lebih tahu. Nah, ini pun lebih tahu jam 5 pas. Nggih, ngaten mawon. Napa enten pertanyaan? Kaya mboten enten kaya. Alhamdulillah. Halo Ibu, mboten nggih? Halo. Oh, saya tahu. Niki ngelulu nama temenan ya. Nggih monggo Mbak menawi wonten nggih penutup. Mboten alhamdulillah mboten. Mugi-mugi ilmu-ilmu sing kaya ngeten iki nambahi mantep kita dateng iman dateng Gusti Allah, termasuk iman dateng janjine Gusti Allah. Lah nek kita pun mboten iman kali janjine Gusti Allah, padha ae karo gak iman kali Gusti Allah. Nek diterusno iso-iso murtad dadi niki. Niki bahaya teng mriku. Bahaya teng mriku. Saged murtad, naudzubillah. Mulane penting sangat sing kaya ngeten iki supaya ati kita niki mboten grundel malih. Nek enten ngene aku wis ngene, ternyata kok sik koyok ngene lho niku nate dialami tiyang niku wis ndonga ngene sak ben dina ngene, mari salat maca ngene, ternyata kok kejadiane ngene. Ngoten niku biasa. Napa Sayyidina Umar itu tidak berdoa untuk selamat? Ya berdoa sehat wal afiat. Ternyata Sayyidina Umar matinya kenapa? Napa? Pas imami sholat subuh ditusuk kali budak, ya kan? Akhirnya mati. Sayyidina Utsman ndonga njaluk sehat wal afiat. Ternyata beliau mati ya dibunuh juga. Napa Sayyidina Utsman gak ndonga murah. Loh kenapa seperti itu? Allah lebih tahu. Jadi ditusuk itu Sayyidina Umar malah seneng. Bukan berarti protes, ya Allah, kula kan pendonga njaluk selamat, kok malah kula ditusuk.
Mboten ngoten. Ketika Sayyidina Umar ditutuk omah, dipapat tutuk omah, takut Sayyidina Umar, "Sapa sing nusuk aku?" Abu Lu'lu'. Walhamdulillah nek sing nusuk aku Abu Lu'lu niku wong kafir, wong napa? Wong munafik. Kongkonane wong Yahudi. Alhamdulillah nek sing nusuk aku iku Abu Lu'lu'. Malah alhamdulillah mboten protes karo Gusti Allah. Kula niku berjuang Gusti. Kok saya ditusuk. Alhamdulillah malah. Alhamdulillah nek sing mateni apa? Sing nusuk aku wong kafir lho ngoten ya. Kaya ngoten niku. Niku monggo kita kita petani peristiwa para sahabat niku. Wis ndonga kaya ngono sik ngono. Lah niku. Nah, niki lah supaya kita lebih paham datang Gusti Allah sehingga bisa bersikap sae tata krama datang Gusti Allah. Ngoten. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inal haqqo warzuqna tiba'ah. Allahumma inal batila warzuqna istinabah. Ya Allah, tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa ba'id bala'ana wa hassin af'alana wa hassin akhlaqana wa khtim lana bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang-langipun ngapunten ingkang kuwatah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.